أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الكافرين Ya'tadiruna padha gawe alasan to gawe persaben lagi kuna manane. Padha gawe alasan sapa munafikun. Gawe alasan, gawe argumentasi ilaikum maring sira kabeh. Ittaqallubi ing dalem gagakan ora melok perang. Ittaqallubi ing dalem alasan ora perang. Idza raja'tum nalikane wis bali sira kabeh ilaihim maring munafikin. Minal ghussi sanggeng perang. Kul ngucapo sira Muhammad kagum maring munafikin. La tak tadiru, ojo gawe alasan sira kabeh. Lan nukmina ora bakal percaya kita lakum maring sira kabeh. Nusot dikakum, tegese ora bakal percaya sapa kita kuming sira kabeh. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah. Qad nabba'a teman-teman nyeritani nak ing kita sapa Allah min akhbarikum saking pira-pira berita sira kabeh to keadaan sira kabeh. Akhbarona tegese nyeritano sapa Allah nak ing kita bi akhwalikum lan pira-pira tingkah sira kabeh to keadaan sira kabeh. Wa sayara lan bakal ningali sapa Allah amalakum ing ngamali sira kabeh wa rasulullah lan yo bakal ningali sapa utusane Allah. Sumaturaduna mongko nuli den balekno sira kabeh bil ba'di kelawan tangi saka kubur. Kowe dibalekno ila alimil ghaibi maring zat sing mirsani barang gaib. Ila alimil ghaibi maring zat sing mirsani barang gaib. Wa syahadati lan barang sing ketok sing gaib. Alimul ghaibi wa syahada, Allah iki tegese Allah. Dibalekno ning gone Allah. Painabu mongko nyritano sapa Allah kumeng sira kabeh lan perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Bayu jajiku mongko males sapa Allah kumeng sira kabeh alaihi ing atase ma kuntum tak malu. Saklifuna bakal sumpah sapa munafikun billahi kelawan nganggo atas namane Allah. Lakum maring sira kabeh. Izang kolak tum nalikane bali sira kabeh rojak tum tegese bali sira kabeh ilahi maring munafikin. Minta buka sanging perantap. Wa analum lan sak temne munafikun niku ma'zuru iku njuk dikek alasan kabeh sitakhalufi to njuk dimaklumi kabeh sitakhalufi ing dalam ora terlibat perang. Litu ridu supaya ora mersoalno sira Muhammad. Anjing saking munafikin bitar ilmu abadi kelawan ninggal maidu to ninggal nyalahno. Pak itu mongko mengo sira kabeh Muhammad anjing saking munafikin. Innahum tak temen munafikin iku ridsun, iku wong sing kotor, kodarun tegese kotor. Li khubsibatilihim krana eleke batine munafikin. Wa ma'wahum te panggonane munafikin jahannam neraka jahannam. Jazaan krana dadi piwales dimakan perkara kanu kang ana sapa munafikin ya dibuna iku nglakoni sapa munafikin. Yahlifuna padha sumpah sapa munafikun nak kemaring sira kabeh. Oleh sumpah-sumpah ditardoan. Supaya ngridani nyenengi sira kabeh anggum ing munafikin. Saen tardo mongko lamun seneng sira kabeh anggum sing munafikin. Fa inna wa mongko saten Allah layar do iku rido sapa wa anil kaumul fasikin sanging kaum sing fasik-fasik kabeh. Anggum tegese sanging fasikin. Walan paulan ora manfaat apa rido kumridone sira kabeh ma'asuk bilai sertane bencine apa. Al-A'rabu te wong-wong pedalaman, wong-wong bedui cara bahasa Arab. Ahlul badwi tegese wong-wong bedui. Wong-wong pedalaman sing ora berperadaban iku asad dikulur banget. Asad dikulur banget apane kufron, apane kekafirane. Wanifa kenan
mental kemunafikan. Min ahlil muduri dibanding penduduk kota. Li jafaihim krana atose utawa wangkote Arab utawa krana kakune utawa wangkote Arab. Wa qila ditibaihi lan kerase watake Arab. Wa bu'dihim lan adoe Arab an sima'il Qur'ani saking krungu Qur'an. Wa ajdaru lan utahe wong Arab iku luwih layak. Awala tegese luwih layak, luwih patut Allah ya alamu, bi Allah ya alamu gambare resiko orang ngerti sapa Arab. Kudu jamaah ing pira-pira batas-batase perkara anzala ingkang nurono sapa apa ala rasulihi ing atase utusan Allah. Minal ahkam sing pira-pira hukum wasyara'i lan pira-pira syariat. Wa wa ta'ala alimun dan sing pirsa bi khalqihi lan makhluk Allah hakim untuk sing bijak fisul ing dalam tindak lampe Allah bihin kelawan Arab. Wa minal arabi lan iku setengah sangi ngomong pedalaman wong desa-desa manute wong nyetak kang ngalap kang berpandangan sapa man sing ngalap sapa man berpandangan sapa man mak ing apa wae siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam dalane Allah bagian wong pedalaman menganggap infak iku masruman ing barang sing rugekno ora matan tegese barang sing rugekno wa kusronan lan barang sing nunakno. Ya anahu krono sak temene man niku layar jura arep sapa man sawa bau ing jajaran infak. Balun siku balik nafakono sapa wong ku ing infak sofan krono wedi. Wa hum ta arab iku banu asasin bani asas wa sofan lan wong kotban. Wa ya tarab basulan arep sapa man ayanta diru tekse arep sapa man dikum ing sira kabeh adawa ira ing pira musibah. Dawa ira zaman iki tegese pira-pira bencanane zaman. Antang qaliba ing yen to tumeka apa dawair alikum ngatasi sira kabeh. Paya takalla sumangka dadi bebas sapa karo. Alaihim dairatus saw. Alaihim tetep ing atase Arab. Dairatus sawi alaihim iku ing atase Arab dairatus sawi utawi putaran sing elek utawa lingkaran sing elek. Lingkaran setan, lingkaran sing elek. Bidomi lan dumah dairatus su wal fatsilan fatsah dairatus saw. Ayat dulu tegese dadi mubeng utawa dadi berulang-ulang apa ala siksa. Wal halaku lan perusahaan alihi mengatasi Arab. La alaikum ora kok ing atase sira kabeh. Wa wa ku ta'awul sampun dadi sing akwal ibadi maring pira-pira pengucap be kaulan apa. Alimun tuddat sing pirsa bi'af alihin kelawan pira-pira apa perilaku-perilakunya kita. Wa minal arabi lan iku sengaja ngomong pedalaman iki sebagian kecil. Man te wong minu kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Kajuhena ta kaya kok bila juhena wa mudayana lan kok bila apa mudayana. Wa yatakhizulan ngalap sapa man ma ing perkara siku kang nafakono sapa man fisabilillah ing dalam jalan Allah Ta'ala puruga den ing pro-pro kasan. Tukor ribu kang marekno apa kurubah dulu ing Allah. Inta wa ya ana ing kersane Allah wa sholawatir rasul. Wa wasilatan lan ngamali infak krana dadi lantaran, dadi mediator, dadi sarana ila sholawatir rasul maring dunga-dungane Nabi. Da'awatir rasul tegese pira-pira dungane Nabi lalu maring man sing dipun. Ala ini wa indah hasatan menapa kau iku kurbatene dadi peparak kita mirok wa sukuniha lagu kedue Arab. Indahu ana ing kersane Allah. Said khiluhu wa bi rahmati. Said khilu bakal ngono ana gumeng Arab sapa Allah bi rahmati ing dalem rahmat Allah jannati tegese swargane Allah. Inna wa ta'ala Allah ghafurun dat sing akeh nyepuro ahli taati maring ahli taati Allah. Rahimun turdat sing welas lan ahli taati. Penggelo terang nami terus noteng keterangan ini awal juz 11 terus ini kantun 3 halaman 3 lembar ini terakhir surat napa tobat ini nak ngene Quran kita niki awal juz 11 ini napa ya taziruna ilaikum idza rusyatum napa ilaikum walhasil wingi mun kula terangaken perang Tabuk perang sing lawan Imperium Romawi sing pun teng Syam, sing pun teng ngendi? Syam. Syam nak sakniki derek Syria, Palestina, Lebanon cara Basarian derek napa? Syam. Walhasil perjalanan dari Madinah menuju Syam itu berat.
karena berat belum dimulai wong munafik wis pamit dengan Nabi ya Rasulullah. Kula niki ra meriang dadi boten derek perang. Kula beda keluarga ibu dan boten derek napa perang. Ini sing disebut surat Fatah sagolatna amwaluna napa wahluna. Bahwa saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, tak berlana. Maka jangan harus maklumi kalau kita tidak ada apa perang. Dan itu wong nak salah nih kok. Tadi Nabi didhawuhi pangeran, "Mat engko nak mulai ke perang tabuk." Engko ora dipapak ngomong munafik. Urung-urung wis memberi argumentasi bahwa mereka tidak perang itu ada alasan atau ada sisi rasionalnya. Ini jenis apa ya atadziruna ilaikum idza rusaitum ilaikum. Lah kok ana wong munafik ku crita kowe alasan macam-macam, Mas. Kowe ngomong ae la tak tadziru. Wes kowe gawe alasan apa urusakmu, soal diceritani pangeran ra bakal percaya ku. Paham? Niki nunjukno biasanya Rasulullah itu orang yang mudah terima alasan, tapi khusus orang munafik itu kesalahannya tidak terampuni. Lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu napa min akhbar. Aku ora bakal percaya kowe selawat. Niki rumono. Ciri utama munafik dalam konteks perang niku pokoke ora melok perang. Yaitu meskipun demi alasan keluarga, kasus yang diceritakan Al-Quran, sagolatna napa amwaluna napa. Sejarah kemunafikan niku sejarah paling kawak sendiri peradaban manusia. Cuma paling parah yang disiksa wong munafik pancen kan gitu ya. Nabi Muhammad itu dalam hal babakan ana wong sing sekeliling munafik itu paling sial, Nabi paling sial. Wong munafik teng sekeliling Nabi niku sangat banyak. Jadi Nabi dulu itu rapati ngalami tiang-tiang munafik. Nabi Musa ngalami tiang-tiang Israel sing berenggal, tapi rapati munafik. Nabi Muhammad ngalami tiang-tiang sing cara lahir loyal, tapi bermental munafik. Terus khusus surat Tobat itu surat sing bicara tentang tabiat-tabiat atau bahaya-bahaya munafik. Terus ini ngaji mun kula terangaken. Perang Uhud ku kalah piye wae asal usule iku krana pola tingkah utawa akwale tiyang napa. Jadi gue melok perang sehingga Nabi juga mentata organisasi perang dengan asumsi dengan dugaan orang-orang munafik itu ya pasukan yang setia. Bareng wis diplot di sana sini juga tahu-tahu yang tengah-tengah ketemu perang 300 munafik bubar. Akhirnya koordinasi tidak sesuai rencana. Terus bubar pas ketemu perang. Misalnya anak Muhammad mati terbunuh. Akhirnya bocah kafir wong Islam itu gara-gara wilayah yang nama. Yang boleh terang. Bon itu ciri utama. Bon itu ciri umum. Kemudian ciri secara geografis. Termasuk sebab kemunafikan itu karena mereka itu bermental wong desa. Jadi niat jadi dan pikir bermental wong desa, wong Arab, wong pedalang. Sampai kalau sebagai seorang peneliti atau apa ya angen-angen. Wong paling mudah bermental munafik pancen wong desa. Mulane dari Quran wong desa itu wong paling berpotensi bermental kafir dan bermental apa? Ngantos aman nggih teng desa-desa sing ngene kula teng budi-budi teng mriki kita mawon. Wong desa cara berpikir itu kan standar. Misalnya kiai gede didolani bupati, pikirannya itu ya untuk duit. Pokoknya pikirannya nak wong duwe gawe itu jajane akeh. Jadi orang ngecek tonggo ya lek wong duwe gawe orang ngecek. Kita mau ni menteri pikirannya tonggo nak desa pokoknya untuk duit ora dibagi-bagi. Pokoknya pikirannya ngoten. Sehingga di desa-desa itu memperjuangkan agama itu menghindari seudon itu paling sulit karena cara pandang mereka standar. Pokoknya nama pejabat teko kiai ini untuk apa? Mereka nggak pernah berpikir bahwa antar kiai dan pejabat itu mungkin membicarakan urusan kebangsaan atau negara enggak. Pokoknya untuk apa? Cara pandang. Sama tak cerita lagi masalah wong desa. Ini sing kisah nyata tentang hadis. Jadi ngomong desa itu sausnya Nabi perang terus untuk ghanimah. Itu orang-orang dari pedalaman
duwi. Niku do sowan kanjeng Nabi. Pertama sowan ini wis temprah. Ana sing teko niku langsung yo nang masjid. Sing cerita-cerita hadis-hadis. Ana sing cerita Nabi pas nganggo serban. Serban niku napa cara mriki sing singgo teng bulu napa. Sing digo kiai iki lho napa sing kados ridak kados lendang. Serban. Ya serban. Kaya ora tau nganggo bener iki. Niku kula mulai latihan nyai sampai saksi mboten ate serban. Pancen yo ora tau roh. Niku ditarik langsung nanti. Suara Iksil ya Muhammad nih zaman ngerti guys. Kalau ceritani dari ditarik dulu yang dialami Nabi. Iksil ya Muhammad. Niku kalian ditarik hatta asar rida fi unuti sampai narik wong desa ning apa serbane Nabi membekas ning lahire Nabi. Saking kerasnya narik Iksil ya Muhammad. Mas iki sing adil. Terus dari kanjeng Nabi di depan Sayyidina Umar depan sahabat banyak. Sama ya'dil idza la ma'dil. Sopo ning dunya sing adil, nek aku sebagai nabi ora adil. Situar. Umar wis ngambil reaksi keras dari kanjeng Nabi tak belok. Kita kok ilat kan apa kendarane aku ora adil. Untuk boni mah akeh ra bagi aku. Itu mulai dulu ngomong di sana. Pun wonten masalah semuanya itu wonten malih. Soal kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis ngoten nudat-nudat perkara Nabi untuk ghanimah mboten dibagi. Ambek Nabi niku disukani wedhus mabenal jabalen. Wonten tiyang Arab niku kalian Nabi sowan dikek wedhus mabenal jabalen. Cara mriki kita 100 sampai 200 wedhus. Niku bareng umumna teng desane ki ngoten. Kaumku, kowe iku iman. Bahwa Muhammad iku lomo ngekek wedhus mabenal jabalen. Jadi darani ghanimah iku sebab Islam. Jadi dene nganggep perang itu tugasnya wong kota, tapi nak untuk bagian kudu wong kota disejahteraan wong desa. Paham ya? Jadi sing bahasa pinter wong kota, nah SDM apik untuk diduwake ngono BLT sebagai bagian ning desa. Nah ora yang beremeng tenan, jadi ora usah melok memper tajam SDM, tapi nak untuk duit kudu melok untuk bagi bagian. Niku ngoten. Terus era Abu Bakar ki ngoten, ngantos era Umar ngantos sama. Lah rutune cara pandang wong desa nganti sakniki sebagian nggih parah, kasus-kasus Somalia. Orang-orang Somalia itu ngatasnamakan Islam karena mereka lama jajahan Prancis, jadi orang terbelakang. Nanti sakniki meyakini nak bajak kapal ning Teluk Eden antarane Mekah nganti Teluk Eden. Itu dianggap ghanimah. Jadi di Somalia ada kampung ghanimah mujike milambe wae itu hasil pembajak kapal tanker. Jadi wis garong mantep nak iku napa goni. Ya ghanimah ya tak wong. Jadi wong itu dianggap amat dunya dianggap apa? Jadi kata teng Islam pedalaman Afrika ini koyo zaman kula alis iki. Zaman kula alit itu santri-santri sing ekstrim, dari nyolong wae Cina itu kalah. Kok lima kaya ngoten. Kaya ngoten iki. Bodoni Cina dari Radusa mergo napa kafir. Niku sami kalian cerita-cerita pada level praktek itu tentara DITI ya tidak semua tentu oknum. Itu dulu dibenci enggak didukung oleh mayoritas umat Islam kan. Kalau kan nanti penelitian teng Bandung, teng Lembang, teng daerah Lembang Bandung. Orang-orang itu merasa bahwa cara pandang mereka terhadap perempuan ketika dalam kondisi perang terjaga amat. Sehingga rata-rata tidak dapat dukungan itu gara-gara pada level praktek itu kan tidak simpatik. Termasuk cara pandang terhadap perempuan. Yang misalnya menang ya jaga bonus. Paham ya? Niku akwal-akwal gawaan mental-mental sebagai al-Arab. Sebagai wong bedu. Betul. Niki rumono. Terus kanjeng Nabi diwahyani pangeran al-A'rabu asaddu kufra wa nifaqan. Wancen wong desa iku paling berpotensi munafik. Dan wa addaru Allah ya alamu hududama anzalahu ala rasuli. Yo paling berpotensi, berpeluang ora roh dur, ora roh aturan. Kok nek dikandani ra tau ngandel, nek di pendirian wis pokoke ngotot. Cara dekne nak wong di dhuwit kudu ngekeki dekne. Dekne ora perlu melok kangelan. Niku cara pendiriane wong napa? Iki rono tenan.
Akhirnya jargon-jargon sing khas kampung bawaan suku. Niku dienggo format Islam. Ketika Madinah jadi kota Islam, faham-faham asli desa itu dibawa-bawa dienggo ngrusoi Islam. Yes, dienggo apa? Ngrusoi. Sakniki mawon nembe wonten penelitian misalnya teori nomaden, orang yang sudah ganti tempat terus sampingnya. Itu gara-gara wong desa mau aturan. Dene wis pokoke nggawa sak wedhuse sak wonge. Pertama alasannya nomor wedhuse tanah itu dikuasai, bariku ganti ning daerah liya ya nguasai meneh. Dusir ra gelem. Sehingga aturan-aturan hak kepemilikan ning gone Mekah ning Madinah wae angel ditata. Ya mergo ulahe wong nopo. Mungkin wong wis digoni dan kebae. Jadi aturan-aturan kempron itu banyak dilakukan faktor bawaan-bawaan wong nopo. Lah Abdul bin Ubay bin Salul itu tiyang sing iso manfaatno pola-pola kekeliruan sing dadi watak dasare tiyang-tiyang napa. Iki ruwata tenan iki sampean tersambung. Watake wong desa wis pokoke nomor 1 untuk bagian. Nah itu ya didukung. Lah Abdul bin Ubay bin Salul sing iso lahirno sentimen nak wong-wong desa Madinah penduduk asli Madinah Muhammad tak dalane bener. Pendatang saiki mimpin kuasa berarti wong monco, wong asing mimpin penduduk napa asli. Akhirnya diprovokasi layu krijan nala aju minhal. Lalu bulan niku semoga para politikus kita di sepuro pengeran. Nah ora mlebu neraka tenan. Para politikus itu tahu kalau SDM-nya orang-orang desa itu terbelah. Apalagi semenjak pemilihan langsung. Mereka tahu kalau terbelakang maka dia tahu. Pak Amin Rais tokolah suaranya mau sitok til. Pak Safi Ma'arif tokolah di suaranya sitok til. Hasim Muzadi di sitok. Podo karo wong pedalaman Gunung Kidul dhuwur gunung ya sitok. Wong pedalaman yang Rembang dhuwur gunung wong arif kenapa? Daripada salam templek toko 2 juta kangelan, 10 juta kangelan, antuk itu ke wong arif. Sing dituku gel. Ya, pemilihan di Indonesia itu pemilihan langsung. Itu mesin terbesar wong-wong desa yang jadi rebutannya para politikus. Karena ra perlu tuku larang-larang, mesti nyoblos. Oh, mesti sing ngekek duwe tak nyoblos. Nah, sing wong kota nak diperhitungkan. Jika duwe lah nak track record calon tokoe KAP kan mau milih. Nang desa boten. Pokoke sing ngekek duwe. Nah, sing ngekek itu lu milih paling akeh. Lho jare lugu kok pinter. Dan itu sing mental pembuatan karo. Kerusakan politik di Indonesia semenjak pemilihan langsung, entah itu pilkada, entah pilpres, entah apa. Itu karena suara orang paling awam pun satu. Sementara suara yang satu ini bisa dibeli. Makanya tokoh-tokoh politik itu ini bisa. Timbang suku suaranya tokoh salam template itu gede. Mereka tokoh tarifnya dhuwur. Tok saya sih suara tokoh ya sih. Tok suara wong arep. Atau tuh wong arep. Ngulon biasa jagungan di calon-calon bupati teng Rembang kemudian HP nyala bupati. Ah langsung Rembang gak malaikat kena tuku. Itu sing ngomong gitu ya. Jadi dene tewenangan. Ngitung kowe. Tuku wong 50% mesti dadi. Musuhe iki ono kelang tuku piro tak durane mesti kena. Loh, sampai ada format asumsi begini gara-gara tabi'ah wong desa bisa dibeli. Ya, bisa apa? Wong iso dibeli, iso diprovokasi. Di Aceh itu ada gam karena merovokasi pedalaman Aceh. Nah, Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Wong pedalaman Aceh Sulawesi diprovokasi gam. Nah, Aceh itu tidak pernah bagian dari Indonesia. Mereka zaman pemerintahan Hindia Belanda ada tidak sama. Kok ujuk-ujuk melok Indonesia itu penjajahan. Akhirnya diprovokasi selawat yang pedalaman Aceh jadi gerakan Aceh nopo. Diprovokasi wong ning kota. Kayak Hasan Tiro dan sebagainya. Wong desa paling berpotensi mang untuk bikin revolusi sing awur-awuran itu paling berpotensi. Karena wong pedalaman Donaldur Ganja digugat. OPM juga gitu. Irian Jaya. Ya orang-orang bisa diprovokasi lah Indonesia penjajah. Akhirnya Indonesia kesulitan ngadepi apa?
organisasi nopo Papua nopo. Begitu seterusnya. Karena wong desa nek wis duwe karep ngoten niku wani mati. Lah nabi nu ngarani ngoten niku. Ngadepi tiang-tiang desa sing diprovokasi Abdul bin Ubay bin Salul. Ini sampai ngono. Makanya nanti kayak di Indonesia dengan adanya pemilihan langsung, kok orang-orang desa dilibatkan atau dimanfaatkan oleh orang-orang tertentu itu bahaya sekali. Karena wong desa sekali dipilih tidak diperhitungkan. Kayak kasus Aceh itu. Indonesia merdeka dulu itu atas nama tokoh-tokoh Aceh itu didukung, tapi di desa-desa oleh GAM diprovokasi kalau Aceh tidak pernah bagian dari Indonesia. Makanya di pedalaman-pedalaman Aceh ada revolusi paham ini rumah tenan. Dan saat ini mau sampai pikir coba. Misalnya pemilih di Indonesia itu taruh saja 10 juta. 10 juta itu 8 juta orang itu hidup di pedesaan. Dan itu bisa diasumsikan, bisa dibeli. Dia bisa apa? Tanpa informasi calon pemimpin itu baik atau tidak baik. Itu bayangkan di sebuah pemilihan yang menentukan pemilih-pemilih yang nggak mau tahu baik atau tidak baik. Pokoknya misalnya kayak aku tak pilih. Artinya komposisi ini bisa merusak demokratisasi, merusak nyari tokoh terbaik. Karena suaranya mereka juga sama, dia jadi satu per kepala apa? Satu. Sementara mental mereka. Karena Quran sampai cerita potensi wong desa untuk merusak tatanan tinggi. Mereka ngoten iki. Tak kanjeng Nabi mawon nek trimo nganggo serban dilarang dadi ya Muhammad. Kowe iku sing adil. Kowe dianggap pemimpin itu untuk apa? Dia ini orang untuk podo, dia ini pemimpin udah apa? Ini orang tenang. Sehingga sampai tak mangke fenomena revolusi. Ini pun dimanfaatkan orang gitu. Orang-orang LSM ketika ingin memecah Australia, ya manfaatkan orang aborigin. Memang mereka penduduk asli. Di Amerika juga gitu. Yang ditakutkan juga orang-orang asli pedalaman Amazon revolusi. Di Filipina, Mindanao juga orang-orang pedalaman yang dimanfaatkan di Papua, di Aceh, dulu di ITI. Bahkan sekarang dulu menurut pakar-pakar itu, PKI itu punya eksistensi dan punya pengaruh, ya manfaatnya petani, ya kaum buruh. Wong sudah ora dibatakno wong SDM tapi wong berjuang, pengusaha. Mestinya dalam bahasa kan wong kok nganti sukses, itu wong pinter, termasuk pinter berdoni lho. Kalau wong sukses itu berarti wong pinter. Tapi wong PKI nak darani wong berjuang, pengusaha. Sehingga masyarakat di kelas ana kelas buruh, petani, sing disep, sing ditindak, ana kelas pengisap rupanya berjuang orang kan. Akhirnya penyekatan ini berhasil jadi revolusi. Jadi revolusi apa? Begitu juga seterusnya dunia kiai kota itu tetap meskipun boron rapati bener itu tetap luwe apik. Mergo kiai yang tahu informasi kiai kota itu sing roh nak Islam ditindak. Ngerti nak Islam direkayasa. Ngerti bahaya-bahaya yang mengancam Islam. Ngerti isu tentang Israel, tentang Zionis, tentang merekayasa hukum-hukum yang menjadi ancaman bagi Islam. Tahulah informasi banyak tentang yang merugikan apa Islam. Sementara bareng dekne karena punya SDM, dia duwe mobil, dia juga berjuang untuk Islam, mungkin bangun masjid. Ya desa itu ya mau oleh kesimpulan, dia itu kedunya. Wali wong cilik. Ya akhirnya kiai dosa cilik-cilik gede kiai sing mapan. Mergo ngitunge pokoke kiai kota itu kiai di dhuwit lali wong cilik sing ra duwe. Tapi enggak pernah dia membenahi SDM-nya ya enggak pernah. Pak berpikir Islam sedang ada masalah ya enggak pernah. Pokoke roh kiai di dhuwit itu ya kiai kok kedunya di dhuwit lali kiai. Ana kiai gede doko-doko sampai Lalu kenal kiai gede mulai kiai Memun Jizal, nggak pada dulu sampai nggak sedikit cilik sampai. Mereka berketemu dari cilik. Baru bagiannya jinan sing juga kalau rati pokok. Nah juga healing sing cilik pak. Padahal juga kiai sing saya di juga, mus ketuaan berjuangnya, ketuaan oleh menitik Dia ni ratau nitik karet ini gitu sih. Wah tangi turun seneng omah, mungkin kundangan dari kumulai, dari kundangan mulang, ya ngarasi karet.
Tapi nanti kalau ketemu kiai mapan hitung-hitungannya mau kiai cilik, peran duit, dilalek nombor kiai gede sih, juga. Sementara yang juga ini tentu lewat proses yang wajar, baru-baru dia meniti karir juga lama, menata SDM-nya juga apa? Nah, ini rumah. Sehingga era Kanjeng Nabi yo kangelan ngadepi wong-wong ya. Ya.